أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, summa amma ba'd. Para sesepuh bini sepuh rahimakumullah, Bapak Ibu sederek-sederek ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sami muji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula panjenengan sami tasih pinaringan kadah sanget kanikmatan saking panjenenganipun Allah. Pramila saking menika kita tansah syukuri nikmatipun Allah kanthi kita manfaataken sedaya nikmatipun Allah tabaraka wa taala kagem ketaatan ibadah, nindakaken pangibadahan dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah, bilih kula panjenengan sami beribadah dumateng Allah niku werninipun kathah. Ibadah niku boten namung salat, puasa, zakat, haji, sedekah. Termasuk ugi ibadah adalah nindakaken udhiyah. Udhiyah artosipun penyembelian kurban. Saged wujud unta, saged wujud sapi, saged wujud mendo. Dipun wastani udhiyah awit penyembelian niku dipun laksanakaken di waktu duha. Nggih, diwastani udhiyah karena pelaksanaan penyembelihan sebaiknya di waktu duha di hari raya Nahar, hari raya Idul Adha. Nggih, teng hari raya Idul Adha. Mula dipun wastani udhiyah. Hari penyembelihanipun dipun wastani Yaumun Nahar. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah, udhiyah penyembelian hewan kurban disyariataken dening Allah wonten Al-Qur'an Al-Karim, wonten ing hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, lan ugi wonten ing ijma'ipun para ulama. Sami sepakat bilih kurban niku para ulama sepakat hukumipun sunnah muakkadah. Nggih, sunnah yang sangat ditekankan. Sunnah muakkadah niku sunnah yang mendekati dumateng napa? Wajib. Maknanipun tumrapipun tiyang ingkang mampu nggih, sebaiknya nindakaken udhiyah. Tumrapipun tiyang ingkang mampu. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Fasholli li rabbika wanhar." Surah Al-Kautsar ayat kalih.
surah Al-Kautsar ayat kali. Fasholli li rabbika wanhar. Mula padha nindakake salat krana Allah. Salat krana Allah, lillah, pados ridhanipun Allah. Wanhar lan padha nyembelih kurban. Berkurbanlah, wanhar niku berkurbanlah. Terus berkurban niku dawuhipun Allah. Rikala seorang muslim niku nindakaken kurban berarti dia sedang melaksanakan ketaatan kepada Allah. Nggih. Nah, tiang yang mampu ya piyambakipun taat dumateng Allah, piyambakipun kurban. Nggih, piyambakipun kurban. Syaratnya mampu. Syaratipun mampu. Lah kurban niku dawuhipun Allah. Lan ugi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minangka syariat wiwit sejak Nabi Ibrahim. Syariat kurban niki sejak Nabi Ibrahim nyembelih kurban niku. Diikuti oleh nabi-nabi setelahnya. Diikuti oleh nabi-nabi setelahnya. Dumugi nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi nindakaken syariat kurban. Nggih niki jadi syariat kurban niku wiwit zamanipun Nabi Ibrahim. Dibacotke kalih para nabi-nabi sak bibaripun Nabi Ibrahim. Nggih. Dumugi nabi terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setiap perintah Allah, setiap dawuhipun Allah, setiap dawuhipun Rasulullah pasti memiliki hikmah dan pasti memiliki manfaat. Nggih. Jadi sedaya ingkang didhawuhke Allah, didhawuhke Rasulullah niku mesti ana hikmahe. Enek pelajaran-pelajaran yang bisa diambil. Dan juga pasti ada manfaatnya. Di ketaatan niku enten manfaate. Nggih, wong salat niku, wong salat enek manfaate wong salat. Membersihkan dosa. Iku manfaate salat. Menenteramkan hati, iki manfaate salat. Terus dadosaken tiyang niki dimasukkan ke dalam surga. Niki manfaate salat. Setiap yang Allah perintahkan ada manfaatnya. Ya mesti enek manfaate tumrape manusia. Tapi setiap yang dilarang Allah pasti menimbulkan madharat. Nggih. Nuwuhake bebaya, nuwuhake bebaya. Contohnya tiang maem daging babi dilarang sama Allah. Napa madharat diantaranya? Tiang-tiang yang suka memakan daging babi sifatnya pun juga seperti sifat babi. Babi ini sifat. Sifatnya babi napa? Rakus. Sifatnya babi niku rakus. Ya. Sehingga orang yang suka makan daging babi maka muncul sifat rakusnya. Muncul sifat rakusnya. Mungkin rakusnya nek menungso kepada harta. Ya, rakusnya kepada harta. Nah, hikmahipun kurban nomor setunggal. Tiang nindakaken kurban berarti tumut-tumut nindakaken salah satu syiar teng Islam. Nggih niki tumut-tumut nindakaken apa? Salah satu syiar teng Islam. Syiar Islam kata. Di antara syiar Islam nindakaken kurban. Mula kita tingali nggih nek tiyang niku kurban di riyaya Idul Adha masjid-masjid ngawontenaken panitia kurban terus digarap bareng-bareng nggih ketok sayuk, ketok rame, do kumpul bar niku dibagikan kepada kaum muslimin. Syiarnya luar biasa. Manfaatnya gede banget. Nun sewu teng Indonesia niki kan rakyat makan daging sapi niku jarang. Ngenteni siji enek wong digawe jagongan. Jagongan nganten. Untuk ulem nganten. Akeh enek mangan daging sapi.
Nggih, saiki wis diganti iwak pitik masalahe. Krenine iwak pitik. Nggih, karena daging sapi mahal. Nggih. Daging sapi sekilo 120.000 sekilo mentah. Dereng ngubur ampe bumbon-bumbone sik nggih bumboni, regane ya larang. Mulane rakyat niku nggih maem dahar daging sapi arang-arang. Karena mahal. Nggih. Sehingga entenipun riyaya Idul Adha setahun pisan kaum muslimin ngrasake daging sapi. Yang miskin juga dibagi, yang kaya dihadiahi. Ngoten nggih. Oh, daging sapi mahal. Saniki coba kita lihat, kita tingali ugi nggih masalah ikan laut. Ikan laut niku nek wong Indonesia, iwak sing larang-larang nggih mboten saged maem. Karena harganya mahal. Nggih, iwak larang diekspor. Sing iso tuku wong luar negeri. Nggih, sing saged tumbas niku orang luar negeri. Kalau kita rakyat niki makannya bandeng, pindang, tongkol kan niku mawon, tapi sing iwak-iwak mahal-mahal larang-larang yang makan orang luar negeri. Wong Indonesia ora kuat tuku, rakyat nih maksudnya, rakyat. Ya rakyat niku nggih tuku maneman soalnya regane larang. Duitnya dijereng-jereng. Semanten ugi daging sapi. Daging sapi nggih ngoten. Ada gitu ku daging sapi yo maneman dijereng-jereng, nggih. Butuhe soalnya akeh. Nggih. Sing kanggo sesuk barang kudu enek jagane. Makanya entenipun kurban niku nggih setunggalipun syiar yang memberikan manfaat kepada umat Islam termasuk meningkatkan gizi. Meningkatkan gizinya umat Islam. Awak niki butuh maem daging. Awak niku butuh maem daging. Nah, daging niku sumber protein. Ya, sumber protein. Nah, niki kang sepindah. Bilih nindakaken kurban, hikmahnya melaksanakan salah satu syiar dari syiar Islam. Nggih, nindakaken syiar daripada salah satu syiar Islam. Allah ngendika teng surah Al-Hajj, surat sing angka 2 ayat 3 kali. Dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kang kaya mangkono iku dawuh Allah. Wa may yu'azzim sya'airallah, sapa sing ngagungake maring syiare Allah. Nggih, mengagungkan, memuliakan, menghormati yang syiare Allah niku melaksanakan. Nggih, wujud realisasi. Wujud mengagungkan syiaripun Allah niku mboten mung nonton, Ngeten nggih. Enek syiar-syiare Allah mboten mung ditonton. Syiar Allah kan banyak niku. Salat ya syiare Allah. Nggih. Mboten mung ditonton tapi dilakoni. Puasa Ramadan ni syiaripun Allah, mboten mung ditonton tapi dilakoni. Semanten ugi Idul Kurban. Nah, kurban niku syiaripun Allah. Nggih mboten mung ditonton, tapi berusahalah nek mampu lakoni kurban. Nggih, lakoni kurban. Niki dipun wastani wa may yu'azzim sya'airallah. Wong-wong sing padha ngagungake marang syiaring Allah fa innaha min taqwal qulub. Iku mono tuwuh saka ketakwaan dalam hati. Nek mboten takwa ora tekan. Nggih. Mboten takwa, hatinya tidak takwa kepada Allah, wong kurban niku ora tekan. Walaupun mungkin sugih mblegedu balung kethek, balung gajah. Nek balung kethek ora duwe. Lah awake iki gandeng balung kethek kabeh dadi ya. Ya semoga-moga sok men suwe-suwe dadi balung gajah. Nah, nek pun ngaji kan dadi balung gajah terus do kurban. Lah sing repot niku sing do balung gajah ning ora gelem kurban. Nggih. Sugih-sugih ning ora gelem kurban. Wah niki akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah nikmat harta yang telah diberikan. Dan harta niku ditanya sama Allah. Didapat dari mana?
Digunakan untuk apa? Jadi tiang niku purun korban asli ini pun karena itu muncul dari takwanya kepada Allah. Korban niku melembutkan hati. Korban niku melembutkan hati bagi si pengkorban. Berarti wong si korban niku hatinya semakin lembut. Ngaten nggih? Hatinya semakin lembut. Napa? Dia punya sifat rahmah, punya kasih sayang kepada yang lain. Ya, sayang kepada yang lain. Lah mengagungkan syiar Allah yang Allah dawuhaken, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam praktekne. Nek kita pengen nulat dumateng Nabi, Nabi niku praktekke syiar-syiar Islam niku dipraktekke kalih Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun beliau juga berkorban. Nggih, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau juga berkorban. Wonten ing setunggalipun riwayat bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih panjenenganipun berkorban dengan 2 ekor domba yang disembelih beliau sendiri. Ya, beliau menyembelih korbannya sendiri. Ya, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Rikala menyembelih korbannya. Dan kula panjenengan sami nggih rikala nyembelih korban nggih dungane bismillahi wallahu akbar. Bismillahi wallahu akbar. Nggih. Bismillahi wallahu akbar. Nah, boleh juga saya ugi nggih termasuk perkawis ingkang niki termasuk mustahab ya disenangi. Ketika berkorban niku disebutkan ini korban saking sinten. Nggih. Niki korban saking sinten. Bismillahi wallahu akbar mboten pun cukup niku dongane. Tapi enten doanipun melih, enten ugi sanesipun doa yang lain. Allahumma hadza an yang korban. Terus bismillahi wallahu akbar. Ngoten nggih. Niki enten setunggalipun riwayat niki. Riwayat saking Imam Abu Dawud. Riwayatipun Imam Abu Dawud nedahaken ya pelaksanaan kurban, penyembelihan kurban mustahab, dianjurkan rikala menyembelih kurban menyebutkan ini kurban sinten, kurbane sapa. Mula diawali Allahumma hadza an sing kurban iku sapa. Misalipun sing kurban niku naminipun ingkang kurban niku misale jenenge Muhammad. Sing korban niku Muhammad. Nggih, Pak Muhammad korban. Maka sebelum nyembelih niku dibacakan niku doane korban pripun? Allahumma hadza an Pak Muhammad. Terus bismillahi wallahu akbar. Ngoten nggih? Tapi mboten ngoten nggih mboten masalah. Cukup bismillah wallahu akbar pencekap. Dan orang yang berkorban ndaklah berdoa kepada Allah. Nek wis kurbane wis disembelih, terus donga nyang Allah. Pripun doane? Allahumma taqabbal. Nggih. Min sing korban jenenge sapa? Allahumma taqabbal min sing korban jenenge sinten? Nggih. Wa ali sinten. Ngaten nggih? Niki terutama sik dadi wakil nyembelihke kurbane wong. Jadi kan makilke. Nek saged disembelih dhewe. Saene kurbane sembelih dhewe karo Nabi, kados Nabi nyembelih kurban kiambak. Tapi nek mboten mampu boleh enggak diwakilkan? Diwakilno angsal. Rasulullah makilno sahabat Ali. Sahabat Ali kan makili kurbane Nabi. Tapi Nabi tidak memberi upah. Nggih. Nabi mboten ngopahi yang Ali. Mboten. Dadi sing nyembelih ki ora kena dikeki upah. Diopahi sirahe karo sikile dingge upah sing nyembelih mboten angsal nggih. Nah. Jadi jangan diopahi dari bagian hewan kurbannya. Jangan diopahi nganggo bagian hewan kurbannya. Lah sakniki pripun jasa penyembelihan? Ya boleh jasa penyembelihan kok dipendhetke artol bayar go duit. Nggih. Sing korban-korban nglumpukke duit, wong 7 yang nglumpukke nyatus-nyatus kan 700.
jagale dibayar nggih. Dibayar ke duit 700. Tapi tidak boleh diupah dengan bagian saking hewan kurbannya. Tulung belehno sapiku ya engko tak opahi sirahe, sikile, mboten angsal. Tapi kalau pemberian boleh, ya sing nyembelih jagale engko mulih dingai lah. Mosok ora dingai ya pripun nggih. Kesel-kesel harus dingai. Tak kei ya Lek. Daginge sekilo, balunge sekilo misalnya. Dingai mboten masalah niki pemberian. Jadi kita berikan kepada fakir miskin, juga dihadiahkan kepada orang-orang kaya, dingehke kepada sanak kerabat terdekat. Niku seperti itu karena ini syiar Islam. Jadi menaik bapak-bapak korban misalnya korban ya ambil bagiannya sendiri. Kita ngambil bagian sebab sunahe wong sing korban memakan daging korban. Daging korbannya niku. Jadi mendet bagian ya dengan korban aku njaluk sampile ya oleh. Memang hakipun, haknya. Dia punya hak mendapatkan bagian apa? Korbannya. Aku njaluk sampil karo atine ya oleh. Nggih. Iki tolong korbanku iki sembelihno aku dingai sambel karo ati misalnya. Ya boleh memang disunahkan tiyang sing korban niku memakan daging korban. Ngoten nggih. Nah sisane meneh ki sapa iki? Dingge sedulur-dulur cedhak. Dingai, dulur-dulur cedhake dingai. Nggih. Dulur cedhak dingai. Terus didumke fakir miskin, dihadiahke nyang wong sugih. Nanti jadi sayugi nggih beberapa daerah niku panitia niku se kurban niku dingai ugi jatah untuk saudara-saudaranya. Ngoten nggih. Misale nek sing kurban sapi wong 7. Lah wong 7 iki setiap pengkorban dingai bagiane. Terus ditambahi meneh 5 plastik dingehke sing korban iki men dingehke dulur-dulure. Ngoten nggih, ngene dulur-dulure. Lah liyane didum. Ngene fakir miskin sedekahke. Ya, boleh dimakan, boleh disedekahkan, boleh sebagian disimpan. Tapi nek paceklik jangan sampai nyimpan lebih dari 3 hari. Kahanan paceklik tang didumke mesake, kelaparan nggih. Kelaparan paceklik ngoten nggih didumke sedaya entekke. Ampun nyimpen. Sebab niki untuk kemanusiaan. Untuk ta'awun, menolong kepada yang lain. Sakti dipahami nggih? Hadias niki sayugi panitia niku pengertian lah. Panitia niku pengertian. Nggih. Bilih yang korban itu dikasih bagiannya. Terus andongan meneh dikei meneh pirang bungkus tinggi keluargane. Jadi sing korban niku misale untuk sak plastik kanggo piyambake ditambahi 5 plastik. 5 plastik iki sapa iki? Men dingehke dulur-dulur cedhake. Nggih. Seperti itu. Misale kalau contohnya barebu korban misale. Nah, barebu korban, barebu dingehi siji, sak bagiane kanggo jatah hake. Hake pun Mbah Rebu. Barebu anak putrane pinten? 5 misale. Nggih, anake 5. Lah barebu iki 6. Nggih. 6 plastik, sing sak plastik nggih Mbah Rebu piyambak sing kurban, sing sak plastik 5 nggih anake, trane dingai. Nggih, sisane didumno sedekahno. Niki jadi jangan sampai kita korban anake dhewe ora ngrasakno, terus keluarga cedak-cedak ya ora ngrasakno. Paham nggih? Paham nggih? Jadi seperti itu nggih jamaah sami nggih. Karena ini merupakan syiar daripada syiar Islam. Ini yang pertama. Nah, Allah Subhanahu wa taala nggih ngendika teng surah Al-Hajj ayat 3. Wa may yu'azzim hurumatillah fa huwa khairun lahu 'inda rabbih. Wa may yu'azzim hurumatillah sapa wae sing ngagungake nggih marang kemuliaaning Allah. Ya, barang siapa yang mengagungkan apa-apa yang ada yang mulia di sisinya Allah, ya, maka itu lebih baik untuknya. Pahala Allah mengganti dengan pahala. Allah mengganti ganjaran, Allah mengganti dengan surga.
Khairun lahu 'inda rabbih, itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngeten, iki aja diutang akeh. Diutang akeh, utangnya orang kebayar. Terus tidak korban. Mana yang harus didahulukan? Utangnya sik dilunasi. Nggih. Utang-utang ning dilunasi riyen. Utang dilunasi, akeh korban. Tapi aja disengaja ngeten. Panggere bar bodo utang, bar bodo sawal utang. Sesuk korban. Ora iso korban aku jende utang. Esuk bar bodo sawal meneh utang meneh. Lah kapan arep korban? Ora kelakon niku mungkin. Paham nggih? Padha karo menjatuhkan diri menjadi gharib. Anggere arep Ramadan utang sak oke-oke. Untuk zakat. Aku gorim, gorim untuk zakat. Nggih. Dadi gorim lan untuk zakat. Utangnya menjelang Ramadan, wah niki jenenge tidak baik niki. Ya seperti itu. Niki jenenge gawe-gawe niku gawe-gawe. Allah pirsa. Ya Allah pirsa. Iki wong tenanan utange kebelet utang karena masalah ekonomi apa gawe-gawe niku Allah pirsa. Nggih, Allah pirsa. Nomor 3. Nomor kali nggih, nomor kali. Hikmah daripada kurban. Allah mensyariatkan kurban sejini untuk mengagungkan syiar Allah, ya, adalah untuk bersyukur dumateng Allah, syukur maring Allah. Mim bahimatil an'am. Awake dhewe niku digawe nikmat sing wujude ternak, kewan. Ning donya kuwi kewan warna-warna. Lha niku nikmat kanggo menungso. Nikmat kanggo menungso, terutama ternak. Ternak niki nikmat untuk manusia. Ternak niku yo diambil dagingnya, diambil kulitnya, nggih nganti diambil kotorannya. Kotorannya nggih pupuk, kulitnya nggih jaket, sepatu, nggih. Terus dagingnya dimakan. Balung-balungnya ijeh digiling dadi moto. Nggih, dadi penyedap rasa. Niku balung-balunge. Enek sing digawe kerajinan-kerajinan. Terus sampai nggih kula panjenengan sami memanfaatkan tenaganya. Tenagane iso digunakno niku. Zaman riyen sapi nggih ngeluku, nggih nggaru, nggih ternak. Hewan ternak niki nikmat saking Allah. Kita bisa memakan dagingnya, nggih menggunakan tenaganya, nggunakno kulitnya sampai kotorannya dimanfaatkan manusia. Disyukuri. Liman syukuri pripun? Setahun sepisan syukur maring Allah ibadah kurban. Ya niki syarat mau mampu. Nek mboten mampu rasa utang-utang. Tapi bukan berarti tidak boleh kita kurban dengan cara berhutang. Boleh. Nek genah dijagan. Nggih. Jane saiki sarep kurban, ning dite iki jeh digawa wong. Ngoten lho. Dite jeh diutang wong, urung bali. Dite urung bali. Neng diniat kurban, lah sakniki jenengan utang. Utang nggih tuku kurban. Duwe jagan. Dijagan dite sing diutang tiyang. Makanya boleh tidak memperberat diri. Ngoten nggih? Tidak memperberat diri. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nomor 3. Bilih kurban itu merupakan serono taqarrub ilallah. Taqarrub niku mendekatkan diri nggih, mendekatkan diri kepada Allah. Allah dawuhaken fasholli li rabbika wanhar. Salato maring Allah lan qurbano. Salat niku kan ibadah. Nggih. Dijajarke kalih penyembelihan kurban. Kedudukanipun ya sebagai ibadah. Taqarrub ilallah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul ngendikakno wahai Muhammad. Qul inna salati sak temene salatku wa nusuki. Penyembelihanku. Ibadahku sing dimaksud iki penyembelihanku. Nggih. Hidupku matiku lillah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, Rasulullah kiyambak beliau nyembelih kurban. Ting riwayat Sahih Muslim
dipun sebataken nggih. Dhahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kabsyaini. Nabi menyembelih hewan kurbannya dua domba. Jadi Nabi menyembelih dua domba. Kabsyaini domba jantan. Tapi korban niku ya ora kudu jantan. Nganggo sapi wedok ya kena. Nggih. Ngangge kambing wedok ya kena. Tidak mutlak kudu lanang. Nggih, tidak kudu lanang. Mboten mutlak lanang, tidak. Boleh pakai betina. Lho saiki sapine meteng piye? Sapine meteng. Barang dibelih niku dibuka perutnya ada anaknya. Ya anaknya ikut hukum sembelian ibunya. Halal dagingnya. Anaknya direncah. Ya dimaem halal. Paham niki? Lah mulai ya kira-kira nek milih sapi wedok ya aja sik meteng. Nggih genah sapi meteng kok dibeleh eman-eman. Nggih. Biasane ya sapi mlajer ngoten nggih. Sapi mlajer, sapi lemon wedon. Mboten masalah. Saniki harga 21 juta golek sapi lanang ya sangel. Nggih, angel 21 juta. Nek wedon nggih pun angsal. Nggih, pun angsal 21 juta niku angsal. Atau saniki 21 juta golek sapi niku angel, nggih sangel. Karena Indonesia kan keterjang PMK. PMK niku penyakit mulut dan kuku. Kathah sapi sing mati. Mula sapine terus di lockdown, sapi keluar Jawa masuk Jawa ya ora kena. Dadi akhirnya Jawa niki krisis sapi. Sapine kurang, harganya mahal, jadi wajar. Ini wajar. Regane mundak sebalik barangnya sithik sing butuhke akeh, regane dadi napa? Larang. Ngoten niku nggih. Nah, walikulli ummatin ja'alna mansakan. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqakum mim bahimatil an'am. Iki dawuhipun Allah teng surah Al-Hajj ayat 3 sekawan. Walikulli ummatin ja'alna mamsakan. Nggih. Walikulli ummatin ja'alna mamsakan. Lan pendak-pendak umat nabi-nabi niku kami jadikan untuk mereka syariat kurban. Syariat kurban. Ginapa niku? Liyadhkuru ismallah. Kanggo nyebut asmane Allah. Jadi fungsine kurban niku dzikrullah. Tiang-tiang niku nyembelih kurban dengan menyebut asma Allah untuk mengagungkan asmane sinten? Allah. Niki syiar tauhid. Syiar iman. Zamane jahiliyah, kafir jahiliyah, tiang-tiang niku nyembelih kewan tapi nggih tumbal. Nggih, nyembelih kewan iki getihe dilap-lapke ning reca-reca, ngoten niku. Dilap-lapke ning reca-reca. Engko daginge dibrukke nek kono ngantek bosok ngoten dipersembahkan untuk berhala. Lah syariatipun Ibrahim tentang kurban niki syariat tauhid. Supados manusia itu memberikan kurbannya hanya kepada sinten? Allah. Lepas sami enggak boleh mboten pikantuk. Kurban diberikan kepada selain Allah. Walaupun menggites laler. Laler digites niate kita kurbanke kanggo sing bau reksa, sendang. Sendang apa ya, Mbak? Sendang apa? Pokoke sendang keramat ngono wae lah. Engko nek nyebut jenenge saiki masalah. Kan masalah nyebut jeneng. Ning sendang keramat ngono wae. Mung gites laler niku. Ning niate nyang demit. Niate nyang setan. Niate niku ditujukan kepada makhluk niku. Niki kan kesyirikan, tidak boleh. Napa meneh boleh sapi ndase di pendem perapatan nggih tumbal, boleh kebu nggih ndase dilarung diguak yang segoro kidul, nggih tumbal Nyi Roro Kidul. Mboten angsal. Ya tidak boleh, ini kesyirikan. Perbuatan kesyirikan. Nah, Islam datang untuk membersihkan praktek kesyirikan, mengembalikan praktek ibadah yang lurus dumateng Allah.
Nyembelih kewan untuk Allah, bismillah. Nek belah pitik ora maca bismillah dadi haram daginge. Mboten angsal. Lah nek belah babi maca bismillah berarti babi ini halal. Ya mboten. Tetep haram sebab babi niku date wis haram. Nyembelih kirik bismillah. Nyembelih kirik bismillah. Ya kirike tetep haram. Ya. Paham ya? Jadi jamaah sami halalnya penyembelihan dengan menyebut bismillah atau bismillahirrahmanirrahim, tapi zat yang disembelih niku kewan sing halal. Dan tidak boleh diganti nggih, korban niku ya tetep telu niku, nek ora unta ya sapi, nek mboten sapi nggih napa? Mendo. Mendo niki werna kalih nggih. Mendo, wedhus ki werna loro. Domba niku umur 6 sasi angsal. Dombae wedhus putih niku lho. Nggih, gembel. Domba niku gembel wedhus putih. Niku 6 sasi umure angsal. Nggih, gibas. Tapi nek kambing Jawa, kacangan Jawa, etawa, ngoten niku nggih. Niku umurnya kedah setahun. Umur 1 tahun. Nek sapi umure kalih tahun masuk tahun ketiga. Ngoten nggih. Niki nek unta umure pinten? 5 tahun. Lha niki wis aturan iki piyambak-piyambak. Ya aturanipun piyambak-piyambak. Nah, dhahan nabiyyu bikabsyaini amlahaini akronaini. Oh niki. Nabi niku nyembelih domba kalih amlahaini. Sik rupane putih enten wulune sing ireng. Berarti niki sing dipilih Nabi niku ngoten niku mendone. Dia golek mendo sing korban niku golek sing warnane putih, sikile ning irenge utawa nggon mripat sekitar mripate enek irenge. Wis ndesip wis ndesip. Kayak sandesip. Kayak sandesip nggih. Nah, sandesip kan ngoten sandesip. Dadi mulih putih kabeh terus niku sikile enten irenge nggon mripat nggih enten irenge. Nah niku sing dipilih Nabi niku mendo sik wulune putih enek campuran ireng. Niku nggih niku kapsain amlahain. Akrona ini bertanduk. Sing dipados niku sing bertanduk. Tapi bukan berarti tidak bertanduk mboten angsal. Ya boleh. Ya boleh. Nggih. Nah, saya wedok ora nek tanduke, Mbah, nek wedok nek sungune. Tapi sing dipilih Nabi itu jantan. Jantan ya bersungu. Ngoten nggih. Lah itu ketok gagah, wedhus ganteng gagah. Dzabahahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Rasulullah menyembelih 2 domba dengan tangannya sendiri. Berarti sing sae niku nek saged. Sing korban sing boleh dhewe nek saged. Jadi sapi pitu ya diwakili salah sitok. Tiang setri pripun tiang setri? Enek ibu-ibu korban wedhus. Nek saged nggih, saene nyembelih kiambak, tiyang setri nek saged. Nggih. Ora nyekel pesoe andradeg arep mbelih sapi, mbelih wedhus. Diwakilkan. Diwakilkan nggih. Lah sampe piye? Wong lanange kadang mbelih pitik rawani ya ana. Nggih. Mbelih pitik dadak parake tanggane. Wis coba. Berarti tidak semua mampu, bisa. Mulane iki diwakilke, nek mboten saged diwakilke. Wisaine disembelih kiambak seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam kados panjenenganipun Nabi, beliau menyembelih dengan tangan beliau bismillahi wallahu akbar. Ngoten nggih, bismillahi wallahu akbar. Niki ngoten. Dadi bismillahi wallahu akbar. Pripun nek bismillahirrahmanirrahim? Allahu akbar. Boleh. Karena menyebut asma Allah. Nggih, menyebut asma Allah. Kados ngendikanipun Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, ya boleh kita itu bismillah atau bismillahirrahmanirrahim dicangkepi ngoten niku angsal. Padha karo donga wudu. Donga wudu bismillah boleh. Disempurnakan bismillahirrahmanirrahim boleh. Karena niku menyebut asmane Allah. Terus Allahu Akbar. Wa wada'a rijlahu, Nabi meletakkan kakinya ala sifahihima ning nggone napa niku
Niki jenenge apa? Pinggir leher ya. Cengel mriki niki. Cengele wedhus ki didak. Cengele wedhus didak terus dibelah. Nggih. Nah niku pesone sik landhep. Peso landhep. Dadi 3 saluran putus. Saluran makan, saluran darah, saluran nafas. Pesone landhep. Nggih, pesone landhep. Kewan liyane sing dereng disembelih mboten di ketokke teng riku. Ampun enten kaya daerah tertentu. Mboten kula sebutke jenenge ya. Saiki nek nyebutke daerah ngono ku ya rawan kok. Engko daerah kono iso protes. Terus demo terus merasa direndahkan ngoten niku saiki. Karena media sosial niku ngoten. Nggih. Nah, ene setunggalipun daerah niku nyembelih kerbau. Sekalipun daerah niku nyembelih kerbau. Nah, kerbau liyane niku dituntun-tuntun ning ngarepe ngoten niku dan nyembelihnya dengan disiksa. Wono sedul colke dilempari tombak, dipentung, dipedhang wis sak kenane dikirancaan ngono kae nek. Enten ngoten niku. Enten sing dicongore dunggahke ngoten nggo tali congor kebo. Nah, kebo lak congor to nggih. Kebune congore ditali dunggahke ngoten niku terus diparangno kebo liyane di hadapannya ngono. Eneng daerah sing ngoten niku enek daerah. Itu nyiksa. Nek Islam niku agama yang rahmah. Islam itu agama yang kasih sayang. Sampai kepada hewan pun kita kasih sayang, maka diperintahkan falyurih dzabihatahu, perbaikilah dalam menyembelih, yaitu menajamkan pisau. Pisau sing tajem nggih. Saiki enten lho pisau regane 750.000 niku kan landhep niku. Nah, 750.000 niku nggih tumbas, nggih inventaris nggih. Inventaris di masjid tuku pisau nggih beleh ngoten 750.000. Kuwi pisan sok sep. Ngoten. Nggih pisau sing tuku ning Wagian kene ngongkal nang kesuwen wis ora landhep-landhep. Nggih, tukune pisau ning pasar Wagian, pasar sapi. Niku wis diwasak ping bola-bali ora landhep-landhep. Tapi nek sing pisau impor sing regane 750 nggih enten, sing 100 enten, 1.200.000 nggih enten. Kuwi iku sekali share ngoten. Nggih disimpen nggih. Dados inventaris. Lajeng jamaah sami rahimani wa rahimakumullah. Hikmahipun kurban untuk meningkatkan takwa Allah, meningkatkan ketakwaan dumateng Allah, ketaatan. Panjenenganipun Allah dawuh teng surah Al-Hajj ayat 37. Nggih. La yanalullahu luhumuha wala dima'uha walakin yanalut taqwa minkum. Sing tekan maring ngarsane Allah iku dudu daginge. Nggih, wala dima'uha semono uga getihe. Walakin ananging yanaluhu at-taqwa minkum. Sing tekan maring ngarsane Allah kuwi takwane sira nyang Allah. Wujud ketaatan ning sira marang Allah Subhanahu wa taala. Nah, jamaah sami rahimani wa rahimakumullah. Al-Imam Ibnu Katsir ndikaaken nggih zaman jahiliyah dhisik. Nggih kuwi wong-wong kuwi do kurban. Dihidangkan kurbannya itu, dipersembahkan kurbannya itu untuk Tuhan-Tuhan mereka, reco-reco, berhala-berhala. Nah, pramila saking menika Syekh Sa'di ngendikaken bahwa kurban tujuannya tidak hanya sekedar nyembelih belaka, mboten. Nggih. Tujuan kurban orang mung beleh wis daging didombo mboten. Tapi tujuan kurban itu untuk ketaatan. Nggih, ketaatan dumateng Allah. Diuji kalih Allah, wong sugih diuji. Wong sugih iki diuji kalih Allah. Wong sugih iki diuji kalih Allah. Diuji kalih napa? Hartanya. Wong sugih diuji dening Allah dengan hartanya. Mau enggak mensedekahkan sebagian hartanya? Ngoten lho, mula dadi wong miskin niku ya ora usah sedih. Karena neraka. Nggih, neraka itu kebanyakan isine nggih orang-orang yang takabur, orang-orang kaya tapi sombong. Nggih. Nek surga iku isine wong ra duwe. Lha pripun? Wong sugih kadang takabure nemen sombonge ra jamak. Kon salat gemang kok. Ayo salat de, wis sugih, bacot sugih.
Wah ora butuh salat tau. Iki kandhani ngayal. Iki nek mlebu neraka sok piye nek nganti wong ora gelem salat iku mlebu neraka sok terus piye? Jawabe malah penak. Lah piye to ning neraka ki awor apa-apa enek kok penak jarene. Ning neraka ki sok awor apa-apa jarene. Awor wong mendem, awor wong anu gunung kemukus ngono, anu pelacur-pelacur ngono kuwi. Nggih, apa-apa enek kono kuwi, awor wong mendem enek, awor wong judi ana, wis repot iki. Sugih tapi takabur. Ya menyombongkan diri. Nggih menyombongkan diri, diajak ibadah jawabe, "Wah neraka penak." Malah penak awor kancane pirang-pirang werna-werna jare ngono kuwi. Nggih. Nek surga ki malah kancane mung siji tok ahli iman. Nek neraka ora werna-werna jare ngono, malah seneng. Naudzubillah. Niki orang yang takabur, menyombongkan diri. Nggih. Terakhir. Bilih entenipun syariat kurban hikmahnya memberikan kebahagiaan kepada keluarga. Nek ditumut kurban iki keluargane dia seneng. Jenengan pake melu kurban, anake seneng. Pake nuntut wedhus anake seneng melok-melok nuntut wedhus. Seneng anake melok ndelok kurbane. Jadi keluargane seneng. Bareng iku dibeleh dimaem. Nggih, disate, di wedhuse niku nggih disate sak keluarga. Nggih, dimaem, digule, ditengkleng. Dinapake meleh ya. Dendeng ragi, wis diserondeng, wis macam-macam jangan gori. Nah, jangan gorine kayak tetelan, wis macam-macam nggih. Keluargane seneng. Pas Idul Adha niku kathah wong seneng. Nggih, kathah wong seneng niku. Termasuk penggilingan bakso ya seneng. Nggih, panen dhuwit nggih rame. Antre deret-deret ning pasar niku sing paling antri pas riyaya Idul Adha. Niku tukang gilingan bakso. Tukang gilingan bakso kalau isuk semua antre jentrek-jentrek ngono kuwi. Nggih, do seneng. Dina kuwi panen iwak do gawe bakso. Baksone ora bakso wak pitik. Nggih, bakso wak sapi. Asli sapi. Ketoke ya setahun pisan ya do gawe bakso ngono kuwi. Jadi do seneng entuk iwak kaul ngono kuwi terus gawe bakso. Lah ning sing disimpen nganti Idul Adha iki wis arep lakon ning prisre jek enek yo. Saking senenge entuk iwak. Setahun kuwi malah ini pene setahun kok pripun. Saking senenge nyang iwak kuwi. Disithik-sithik ngene metune sithik-sithik. Acara Jawa ki dimit-imit ngono. Dimit-imit sithik-sithik. Nek masak dicuil sithik, gamis-amis tok, sesuk jika pressure meneh, pressure-ne di memang seneng. Nggih, korban niku ndadekke sami napa? Seneng. Seneng masyarakatnya seneng. Masjidnya korban piro? Masjid kono. Nah, nggone Sugih Waras 19. Sugih Waras niku 19. Nggih, 19 sapi. Mendone dereng nggih. Niku 19 sapi. Ajeng nyuwun daging mriku pripun? Angsal, entuk. Ning kon ngewangi. Mara ngewangi sik rampung di betani. Kalih kon ngedumke masyarakate pinten dinge kalih Sugih Waras modele ngoten. Dadi mboten mung do teko kalau salok lak mung do nggawa surat sak lembar ngejokke SMS wis rampung dereng Pak. Wis rampung. Mara jika gamule ngono kuwi. Nggih. Salok-salok ngoten niku nggih. Tapi nek modele Sugih Waras mboten ngoten. Dadi njaluk ya rene kena. Silahkan dateng ning mriko teko mriko dingoni gaeke soto, bareng kan ngewangi nyembelih sik, bareng ngewangi sembelian rampung terus gek digawani. Dingai masyarakat pira semene bungkus digawani niku. Teng Sugih Waras ngoten nggih. Sapine 19 dereng wedhuse. Teng sampel niku Nagosari, padahal niku pelosok desa jero, tapi pengajiane makmur. Nggih kula ngisi ngaji ngriku wis 20 taun dugi sakniki teng desa Sempol. Niku kurbane taun niki 16 sapi wedhuse 30. Dadi ikut pengajian sing wis do sadar-sadar ngono kuwi nggih kathah. Randualas niku Randualas Masjid Mujahidin papat, Nglarum 7, nggih. Terus Mongkrong loro, 7 papat pinten mau? 11 tambah loro pinten niku? 13 gitu. Terus sing Kendal papat. Lho iki sak kebayanan iki 17 sapi, Mbak. Nggih, 17 sapi. Masyarakatnya seneng masyarakat. Akhirnya kan 17 sapi lembeleh nek dadi siji biyek malah rampung-rampung tekan ngisa. Dibagi pendak rong RT
Dadoske panitia 2 RT beleh. Ana 2 RT beleh, 2 RT beleh, 2 RT beleh, data dikeke didum. Wah cepet rampung. Nggih. Nah, teknisnya ngoten cepet rampung. Wah lumpukke sak nggon masyarakat teko kabeh, malah ora rampung tekan Indonesia. Nggih. 19 sapi niku. Sebab napa? Sebab teorine kakean. Sing siji ngeki teori ngene ngebrukke, sing siji ngebrukke teori ngene, siji ngebrukke teori ngene, siji teori ngene carane ngebrukke. Malah ora rampung-rampung men kakean teori. Nggih. Sing liyane mung ngotang-atung tudang-tuting karo bondo tangan, karo HP-an saiki. Saiki HP-an, Mbah. Panitia engko paling-paling lho teko ya HP-an, WA. Rampunge kapan? Nggih. Beleh foto selfie panitia. Pas beleh foto meneh. Entek wektune to iki. Pas beleh foto. Pas ngebrukke foto. Ora nyambut gawe ming moto tok nggih. Nggih bar kuwi terus jaginge dicacah, foto meneh. Tumpake mobil, foto, ngekeke foto. Rampunge kapan? Nggih nek kabeh dadi tukang foto. Repot niki. Masyaallah niki ta'awun, nggih dibantu. Nah mengke dadi panitia aja pamrih. Panitia niku ikhlas pados ridhanipun sinten? Allah. Ada beberapa daerah niku nganti ditulisi. Selain panitia dilarang masuk. Sebab napa ngeten? Nah, sebagian niku enten sing ngeten. Melu-melu beleh ngono kuwi. Burung sida didom wis do pesen dhewe-dhewe do nggo plastik resek dhewe-dhewe njiku isih. Nggih, ngadahi dhewe-dhewe. Anu iki aku njuk atine sithik ya, ngiris lebok kem plastik. Nggih. Engko anu buntute nggih aku ya jikok sik lebok ing kresek. Nggih. Ya wis. Sapine 7 ki atine karek 4. Nggih. Padahal sapine sing dibleh 7. Atine 4. Lah sing 3 ki ning ndi to ki mau? Anu wis digawa karo sing do ngumbah jeroan. Wis repot iki. Nggih. Nah niki ampun pamrih, kula pan sami jadi panitia mengharapkan ridhanipun sinten? Allah. Bismillah, pamrih ridhani Allah pados ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dan ampun ngantos nanti untuk ujub-ujuban. Pamer-pameran ampun. Oh, masjidku 19, masjidku 20, masjidku 17. Ning nggih pamer, ya ampun. Nggih, tapi untuk syiar umat Islam masyarakat niku didumi nggih nek turah agek metu njaba lak ngoten nggih diutamakan masyarakat dulu nggih masyarakat iki diutamake sik masyarakat mriku niku ngoten nggih karo keluargane sing korban dadi ampun kadang wah-wahan malah njaba tok kabeh kaya njaba-njaba ngedung ndi masyarakat entuk pira to jare sapine 19 anu iki daginge 0,5 kilo balunge 0,5 kilo ngono jare 19 ngono 19 didom metu masyarakat mengintuk 0,5 kilo diutamakan masyarakat dulu padha karo zakat fitrah ngoten masyarakat iki diutamake dhisik iki syiar untuk syiar nggih dadi masyarakat iki ben do seneng sing maune arep dolan masjid iso masjid 24 kuintal misale nanti nggih sapine gede-gede nggih Mbah nggih. Wadi masyarakat iso entuk daging sekilo, balunge sekilo. Ngoten niku do seneng yae. Ketoke seneng ketoke. Lah syukur-syukur daginge entuk 2 kilo, balunge nggih entuk pinten? 2 kilo. Wah kuwi ketoke seneng. Ngoten nggih. Ketoke do seneng. Nah niki supados syiar Islam, umat Islam seneng pikantuk gizi. Ngoten nggih, jangan lupa nggih mau sing korban, nek korbane wis disembelih niku terus ndonga Allahumma taqabbal minni. Ya Allah, niki korban saking kula wa ahli baiti lan saking keluarga kula ya Allah. Ngoten nggih, do ndonga sing korban niku ndonga Allahumma taqabbal. Allahumma taqabbal sing korban jenenge sapa? Nggih dan keluarganipun. Ngoten nggih niki jadi terus nek pun niat kurban, pun gadah niat kurban wiwit tanggal 1 Dzulhijjah dumugi tanggal 11 kurban disembelih mboten potong kuku riyin ya tidak potong kuku mboten potong rambut niki sing do pun niat kurban nggih
Sido niat kurban pun gadah niat kurban niku sing kurban niku mboten potong kuku, mboten ugi potong rambut. Saged dipahami nggih? Mekaten ingkang saged kita ngaosaken tentang masalah kurban. Mugi-mugi rezekine kula pansami niku kathah berkah nggih, jembar rezekine, dawa umure, ngaten terus saged kurban. Syukur-syukur pendak tahun niku saged nindakaken apa? Kurban niku masyaallah, pendak tahun kurban. Mugi-mugi niki pikantuk rezeki kathah nggih. Nek ora sadaya adol sawah ngoten nggih. Arep munggah kaji ya ngono. Arep munggah kaji ki ya bismillah ora sadaya adol-adol sawah engko tak diceluk Pak Kaji sawah. Nggih. Kok tak celuk Pak Kaji sawah. Lha iki munggah kaji dodol napa? Sawah. Ampun ngaten dadi bismillah. Nek mampu sama Allah diberi rezeki, mampu ya donga Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ngaten subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.